Kotor pinjang Resang mawe gandrung Adiku Esune pananggen paduka paring tetedhan kaliyan Bathara Kala menika lugunipun kekakan diturwangsa wong anak loro dadi panganing Bathara Kala bocah kembar dadi panganing Bathara Kala bocah gampil dadi panganing Bathara Kala kagungan putul sunggang dados panganing Bathara Kala dados punjadi guru di guru tentu nanging kelas kita ngasapa pemangsa dening Bathara Kala nanging kula sampun paring dawuh kang menawi sampun dipun ruwat Bathara Kala sampun boten kepareng ganggu damel lajeng sinten lajeng nindakan Bathara Kala to Bi sak menika Kakang Naroda karo turun mrepeki dhateng putra pun Bathara Wisnu ingkang supados dados dalaning pengruwatan ngruwat dhateng titah ngalipun nyaten pun pamit wae kan golek apa Jartomur Suge kadang pamong mitra ing ajek ring ketom